Nyanyi. Nembang Mas ya. Nembang. Oke. Nyanyi apa, Nduk? Wis nembang apa puisi? Memberikan apa? Enggak anu Mas, lagu sing kuwi lho Mas. Sing ndi? Lagu sing apa iku? Tombo kangen iki. Oh iya, Oh iso, tombol kangen. Iso. Cobi Mas, Mas Agus. Gus, non sewu Gus. Gus Sing alus, sing karo aku Gus, tombol kangen, alus. Gus. Oke. Mas kono juru bicara Mas. Mas. Nggih. Ya sampeyan ya. Iya sakmono. Mas gelang kalung wis tak doli amarga kahanane lagi sepi. Oh iya. Ketane berkah ketane Marian. Tanggo mbayari angsuran siji-siji. Oh, nelongso. Paling gede utang BRI. Mesane. Sepi tanggapan aku karaokean. Dadi Ning kono ra entuk pelanggan. oh alah. Ayo. Mesane. Akhire aku terus putar haluan. Terereng. Aku mlayu ning polu. Ambemu syukur jeplak. Nyapa Nyapa biampol wis tutup, wis enek. Lah ya maksudnya iki ning kono iki buka warung. Oh, warung. Dodol apa? Kopi susu. Sing coklat apa sing ora cetha. Anu nyanyi caca. Kae ana tak golekne sinden sing alus ngungkuli glepung. Nggih. Ingkang pundi menika? Mbak Krisnia. Kalau winginane mboten nderek napa pertandingan, Mbak Krisna? Anu menika cara anune medun mesin. Oh, alah Medun mesin. Sak menika mesine kalian Pak Eli sampun dipun kolter.